L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Nalikane, Menteri Ahai Bersin Songko Kementerian Financial and Planning soan ono ing Barbados wis dueni hubungan karo Menteri Ryan Strong Songko Barbados ono ing minggu sing wis kepungkur. Ono ing hubungan iki ngaturake kesempatan-kesempatan kanggo jembar ake relasi antarane Suriname lan Barbados. Menteri Kalorone iki uko atur pikiran kanggo programa IMF lam kanggo Barbados programa IMF wiwit tahun 2018 wis arep tumeka ana ing pungkasane. Brokopondo samenwerkings programa sing wis disetujoni ana tahun 2018 antarane Suriname lan Barbados wis tekan wancine bakal ditoto meneh. Sing wis ana ing programa iku bakal diterus ake lan uko di anyar ake anggone Menteri Ramdin Songke Kementerian Bibis matur nalikane ono ing pers konferensi tanggal 13 April sing wis kepungkur. Miturut Menteri Ramdin nyambut gawe peparengan karo Barbados dimat ake saiki ono kasus liyo liyane lan niate dialog strategis lan platform nyambut gawe peparengan kaya dene karo Brasili lan Guyana. Nalikane ono ing pers konferensi ono ing Barbados, Menteri Armand Ahaibersing Songko Financial and Planning ono dina Rebo tanggal 13 April tahun 2022 matur ono hubungan iki kanggo aturan karo Caribbean Development Bank Director Jean Leon, Menteri Financial Songko Barbados Ryan Strong lan Caribbean Export Development Agency. Kanggo perkembangan ekonomi Suriname, CDB swasono positif setuju marang nerus ake kanggo financiering proyek-proyek ono ing Suriname lan jembar ake ono ing sektor liyo-liyane amarga tekan seprene namung sektor listrik sing dicilingi. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.